Mendem kuwasa. Panglimbang 5 menit dina Kemis Wage tanggal 22 Januari taun 2026 kapethik saka kitab Kapisan Samuel bab 18 ayat 6 tekan 9 katerusake bab 19 ayat 1 tekan ayat 7. Awas mendem kuwasa. Kuwasa bisa mendemi jalaran nyumadiakake kamuktening urip kadonyan. Kanthi kuwasa, sasat apa kang kabutuhake lan kaangen-angen bisa kagegem karegem. Bondo, pindha kari ngeruk lan nyaruk. Wanita, pindha kari aba lan kandha. Kasenengan, pindha sega jangan tansah sumadya. Kuwasa bisa mendemi rikala kang nyekel kuwasa lali mring jati diri lan kang paring kuwasa. Kuwasa bisa ndadekake wong kenclokan pitung dosa sampurna. Meri, kongas, ludhuk kemaruk, srakah ngangah-angah, keset, nepsu jenes lan kanepson. Rikala wis mendem kuwasa, kabeh dadi ancaman, kabeh dadi mungsuh. Marga mendem kuwasa, wong bisa numpes, nindes lan nyingkirake sapa wae kang kaanggep dadi ancaman lan pepalang. Waosan kapisan dina iki nyritakake Raja Saul kang mendem kuwasa. Sajake minangka raja, Saul pancen uripe wis banget ing kepenak. Ketunggon bondo nglungguhi damparing kuwasa. Marga mendem kuwasa, dheweke dadi adigang, adigung, adiguna. Dheweke lali marang ayan minangka pangayom praja. Dheweke lali marang panembah Allah kang maha kuwasa. Marga mendem kuwasa, dheweke ora rila rikala Daud antuk pangalembana lan sinubya-subya dening rakyat marga wis kasil ngalahake Goliat. Kamangka dheweke dhewe ngakoni menawa wis ora saguh ngadepi Goliat. Dheweke rumangsa tanpa daya ngadepi Goliat kang kejaba gagah perkosa nanging uga pilih tanding iku. Saking bungae uga saking gumune mring kahebatane Daud, rakyat ngumbulake Daud jroning panyubya-subya. Saul ngalahake maewu-ewu wadyabala, Daud ngalahake mapuluh-puluh ewu wadyabala. Krungu panyubya-subya mau, atine Saul serik mregitik. Dheweke rumangsa ditanding-tandingke, dheweke rumangsa ora diajeni. Rinasa lelabuhane marang bangsa Israel kang mataun-taun ilang mring lelabuhane Daud kang amung sepisan. Dheweke ora ndeleng Daud minangka ruwang apa meneh utusaning Allah kang wis nyelametake dheweke sarta bangsa lan negara, nanging nganggep Daud minangka saingan kang bakal njungkeng kawibawan. Mula Saul kepingin mateni Daud. Eman, kudune Saul aweh panedha nrima arupa paring kekucah awit wis kasil numpes lan ngundurake mungsuh. Kudune Saul aweh atur panuwun marang Daud lan ngrengkuh Daud minangka pahlawan wit wis ngalisake bangsa Israel saka penjajahan lan panindhesi bangsa Filistin. Nanging Saul kepingin mateni Daud. Para sutresna PLM kinasih, mendem kuwasa bisa dumadi marang sapa wae. Kawiwitan saka kupiya nggayuh kuwasa kanthi liwat dalan kang ora bener kayata korupsi, kolusi lan nepotisme. Suthik nampa pamrayoga lan kritik saka anak buah, hingga kupiya nyingkirake sapa wae kang kupiya asung lelabuh lan kabecikan. Sinau saka Saul, prayoga kita sadar menawa kuwasa mono amung sampiran saka Allah. Marga sampiran saka Allah, prayoga katindakake selaras karo kersaning Allah, sarta sadar menawa sawanci-wanci bisa kapundhut kalereni.
Suwawi sami munjuk, kunjing asma dalem yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alama luhur kawula munjuk sembah nuwun awit penget sanget-sanget ing wigatos ngenani bebayanipun satunggaling sampiran kuwaos. Mugi kawula saged ngayahi jejibahan kanthi andhapasor saengga kalih saking mendem kuwaos. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.